Ndara Baladewa bekti kula kunjuk nggih Den, Ndara Tiyang Agung. Ya nulung garing datompo pangestu Tamanana. Lan inggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tamanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Ya Bagong, tak tampa pangestu Tamanana Bagong. Ini sang kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sarinarite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula kok. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa.
wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora sak omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong? Tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapike. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek ki rondo, Pak. Moh. Engko duduk Manangunung golek ki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni,
ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Ora apa mati kowe malah penak lho Pak Mane kowe. Ora perkosa to, Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala, Alugara, utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mentuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Walah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Weh, blenal, mana main jajan sebentar wae. Wani arep berarti ngono apa, Pak? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Nenggala. Kyai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Batrana ya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku.
terus. Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badraya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasin lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badraya kena dayaning Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh.
tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi ladal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wajan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gel. Aku ki isane ming Pangkur. Aku isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya Ndara. Purna gati ning pananggilan.
Gelora Semarasa mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Magawiya gelarira wang-wang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing mburi sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing mburi dhewe sapa Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho Gong tak ajar iki. Nek Bambang wis ora ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku ya nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure, dasar Paranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Endi? Lho aku minangkane anu ngendikaning pukulan Bathara Trada. Kon munggah ning kayangan, ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah, iya, Deng. Kok ndak ketone aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Elayana. Mati-mati bro. Metri loso. Manglono mangapitira apa aku taruh kan? Gending kutut manggung Marioneng tapane si Joko Loro Lertate Tio Mandrakini yo nonton si Joko Lambar Sri Bambang Mbok Sri Gading isor mlati sor kemuning Mbok Sri Gading mlati sor kemuning Tunjung bang ding nang ding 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 nang ning ning nang dung dang dang dung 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 dang ding ding dung dang ding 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 dang ding dang ding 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 dang ding dang ding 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 dang ding dang ta de ta gang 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 kuwi senengane wah gedeng ape-ape kok ana ora iso kendangane aku anggere kendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi tak dindak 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 dindak
Aku akeh liundul-undul. Penae. Kok penak ora. Aku naik kayangan ya, Neng. Ya, sing ati-ati kon. Wah, seragame apik. Ha ya ngene iki, ana identitase jenenge wae. Lho, emblem neng dada. PTSDB. Atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Ler sapating sun tumiling angulati. Ler sapating ya kowe kurang medun kowe. Ler sapating sun. Ndase rasa medun. Angel. Aku gendeng ya sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku ming sing metu saka siji lho. Ah saka siji yo. Meraino semopang. Oh, menyurah kuwi goblok. Wis menyurah kuwi. Ah sing endi? Ngenangin jo masuk angin hakeroang supaya tetang dilintang tak kekuntang dedet dilintang tak kuntang dedet dilintang gamelane terus ndang den tang tak den trong tun trong tun tang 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 tun tun den tang tun tang tun den tang sakaremu arep gendeng apa sakaremu tun tak tun tak trong tak tun tak tun tak den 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 tang den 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 tang den den kun tak tun tak tun tak tun tak tang tak tun tak den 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 Tot kaya terus ya. Nande tak kundang tak sutung. Tanda aku blakon tak sutung. Tanda aku blakon tak telung gentung. Wah. Ora cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe sak. Dang dang tulung deng dang dang tulung tangge tak pun tandet tan dun tan tak kuwi meneh beneng kae wae sak polah-polahe.
ate jejeli selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok bujal nala garing. Mangga kula dherekaken. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang nawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik gaur kencang warudayang pak pong buk boleng kali cedhi sapa sing gawe iki lha kok dadi wah kaget aku nganggo sandangan kaya mengkene iki Bagong lho ngam tiwan perjiwanten boyo mirah boyo ingsun sing ngremuk dadi ndika sambang rapet sambang liling tung tak tungdang tak ndelang-ndelang golek ana watu kepruke ndase malah omongane ndrewer-ndrewer inggih pukulun kula ingkang abdipun Bagong wah lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta kesinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula pokoknya. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas bukulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngapa sing bagus kowe wani lan kowe sago jaga kayangan kasinggihan mengkater bukulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi korban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bengkulun kanthi cara-cara sistem ing sampun kula ngertos. Jumbo kalih menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkata dina iki ana repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja ora kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkata nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean menang ngentasi karya pukulun.
Wah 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 wah. Mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pine panca Dirgo bau namen anyang aliman apa benglan ini mawai amang doang monten timbalan ingat namun ini pun opo kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirga Yaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh manggem ing nawa panganing om atuk ing lenggang Prabu Dirga Yaksa kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup Karisela matangkep miturut saking pamit angkon sampun ingkang dinten lengan menika nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina katingian mekaten wah tak tebak Karisela matangkep Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri bujleng iblis lanat padha cek-cekan Truk iki buta kok ana karburatore ya karburator piye? Sing mburi kae lho sing ngarep kuwi butane wangun. Ojang gedhe suarane ambar sing mburi iki kendrone. Enten ana ngono nek do nglokor. Iya. Iso iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sapa iki? Newang sukmana mangadrene ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong bialon ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku jago ning dewa. Sapa? Cindhe Laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirga Yaksa. Onden omau. Ana banyak aku ning dewane ayangan. Ani ora kutik ora dadi naning dewane ayangan lung ang ane pamono balik dengan Yaksa.
golek ana kuncine di off-ke kae ndak ngono. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak prenggake sarana becik kowe bali ya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati dak tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalah. Engko sing mburi tak gulunge ngono. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh ya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa, pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora sah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Minggir. Omong karo pengrawit iki perang gedhe. Perang jagoning dewa karo apa jeneng sing raman kadewatan ling-iring sembrono. Iya. Pamer ledo iso imbal. Agak aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin gareng. Gareng ngendang lho. Heeh. Pritilik tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak anu apa? Kaya ngoncaki bakule anu apa jenenge? Sing apa? Anu nek perlu ganjur. Wah, iya ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku nek perang ki wangon. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak. Ming luro-luro, ming kuwi tok.
Heeh, ora nggo 6. Ora. Rung dung dah. Wah, kuwi terus kok kendange menggo kendang cilik karo kendang gedhe. Krung rang prak. Dah. Krung rak tung. Dah, ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili kita. Ora. Kili kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ah bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Lane. Oh ya, aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya ora kose. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pabapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat. Ora Gong, ora to. Kendang gedhe. Ha iya. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Wah, aku ngapa ki mau? Ayo mbiyen dilatih pencang. What? Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayar iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak drang. Ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora rasa reng, rasa. Kapora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhotok modar kowe. Waduh, aja tanai urip. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Dan gareng apa-apa dirangkep. Jatuh ngono disis. Ora kalam sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu e. Hot. Nyuwuk rasa karepe dhewe. Suwe nek kono kuwi njur suwe dak ora. Iki mau sampah Bu. Sampah. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak.
Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Sampake sik. Aduh. Ngati-ati. Susu-susu mah nyampar gendere penerus aku. Piye? Ha iki rada lara engko dekul kendangane, aku sik kendang. Terus, apik kowe sing kendang. Sesuk bengi gareng rasa dikabari. Oh iya. Diomongi nek celimene batal. Oh iya ya. Senget aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat nek ora tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung malu biasa, kowe mung malu padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa, kowe kelakon. Apa kowe iso anu gawe tentreming jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan. Isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentreming kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Terus, kekerasan anarkis. Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing alus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan. Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami. Inggih Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Kresna bektiku katur. Ya Werkudara tak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna tak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten seba wonten praja ing Ngamarta. Mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging emanipun ingga sapriki sampun tanganipun tigang candra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, kula nuwun sewu. Menapa Yayi boten utusan kan para kadang? Utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh. Ing mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti? Apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang praja ing Ngamarta? Aja takon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan punakawan. Arjuna kula wonten paringan dawuh. Apa si Adi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos. Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggiur beda Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu
kalingan ngangreng sang dia manah engkong praptaning iwang pikulun manik moya kaya kaget kang samya mulat langit kelap-lapatun lirgin sanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntampa pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa guru kakekku aku ngaturke sembah iya Warakudara Luntampa pukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntampa menapa ta darunanipun dene paduka pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta Puntadewa kula wonten timbalaning ngadhawuh aja kaduk ati kajroning penampa yektine prapta ulun ora nedya miji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih pelempertangga jiwlon jambu dipun nirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita Werkudara nggih Janaka wonten dawuh wis terwaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking godha sang guru kula yen amutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebabe apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih
Pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk bapak. Niku kula ora apa-apa kula ora arep mamoning bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun. Aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya jawani ro bapak apa piye masaku. Ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Samareka ten prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Kakang Semar menapa sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan Pringapura. Manik Maya. Iki ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu
natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pring apus. Kakang Semar. Sejatosipun kaludhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya. Sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Supados sak mangke dipun darar sarengan kaliyan Kang Rayipun Manikmaya. Miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum. Tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Diwandara lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku rasa pejagong karo adikku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati wis digestaken dawuh kula. Lang-lang dia mangungkung. Kakang Badranaya. Piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar. Kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batus. Lawa gareng. Malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming Pelempertangga Jiwa karo Jambudipa Nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Awas cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi den dahar dening Kelurahan Semar Badranaya. Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara Panakawan ketiga dataning Purwodasena Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabarang katur wukir moyak mayik saking dias balewur warkencang arudayang mak pong mbok bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya. Wah pripun ingkang sekawet ingkang raka isi dipangul dalu-dalu menika sampun bombong marem bingah.
Dene Adi Prabu Bathara Guru sampun gadhahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur Dara. Jambu dipunirmala Prabu Tangga Jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring Rama Dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwada Sina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingkang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati. Das pundi tadi lah kok mekaten makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang werda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat mujatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ing karya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rada, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu mboten badhe nggarap. Nek wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Rada. Ah, kula semanggaken, kula semanggaken. Kula nuwun pukulun Kakang Rada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ing minggah wonten ing kayangan. Lah kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngaten nggih panjenengan ora iso dikandhani, ora iso dielekke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Rada? Ah, monggo dipun presani dipun presani kemawon. Glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku sakjane sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isi anjatro. Ha iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wine Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipunirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak, Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki Pelemper Tangga Jiwa Jambu Diwa sing wujud wine. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk Aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jaman-jaman.
Bathara Tontok jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Cah gleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Ah wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Heeh. Wis ra iso mabur meneh. Ha terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethuke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Ana ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka, iya Semar. Ndara Werkudara, iya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho, Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi aku kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene, kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe, Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjihke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Dewae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang.
Awang bojomu kok. Wah, bojoku ki traing medeni lho Tru bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu Mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ayo digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki Plempertangga Jiwa. Tak gawake bagol. Jambu dipun tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kosek. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk kok ngono to. Terus pojok wetan. Ngapa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Plempertangga Jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Wo! Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Wah jan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Nang ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa diingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk pilih pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet ya. Sedot kireng. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lah di karo mbokne di ngono kae. Tak terus aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambudipun Nirmala Plempertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambudipun Nirmala, winih Plempertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih.
nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kele dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dewarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake wine ora mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel men ra iso jawab. Bijine nol bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.